Antil. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kowe kon tringguh kok malah ngadeg ora. Parang mboten Bu Kulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningal. Nek Bu Kulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Bu Kulun. Maringaken gamelan loka nanta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing Kahyangan Bathara Indra. Ndara dasih rantamaning manahipun ing rayipun Manikmaya jumbuh kanan menapa ing sampun kula aturaken. Nah, dalah. Wah, lah cocok. Panjenengan paring dawuh bilih badhe wonten titah. Titah ing jagat ing badhe minggah wonten ing Kahyangan. Ning niki napa mboten klentu. Ingkang minggah menika mboten pangling menika rak Panakawan. Titah nuwun sewu ingkang ngasor derajatipun namung Panakawan, derajatipun namung titah sewantah. Namung kawula. Lah kok derajat minggah wonten ing Kahyangan, monggo tanpa tangliwon ingkang saderengipun Kakang Rada. Punapi? Nadyan mekaten Petruk lan Bagong menika atmajanipun Kakang Semar. Tumrap kula mboten dados menapa Kakang Resi Narada. Menika langkung prayogi. Kakang Rada katuran lenggah prayogi kula tak ndangu kalian Panakawan ingkang sowan. Nggih, adhiku kula sumanggaken. Panakawan Petruk padha kanthi raharja sak praptanira Panakawan. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene demawing tawang-tawang. Lenepatno ing tulamanu Sipulun. Kemareng kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk. Ya Panakawan ndak tampa pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Truk. Sing nungkokke kowe berskap sapa? Bapak. Ikete? Bapak. Aku tak bali nang omah ya, Truk. Ngopo? Ngajar Semar. Lho. Mergane iki jenenge ora adil. Munggah nang Kahyangan kowe disandangi apik kaya ngono kok mbedak-bedake Semar. Aku blas ra tukokke apa-apa mung disangoni trene Abang. Iki cetha nek Semar ketok nek arep ngasorke derajate anake sing ragil ning ngumbul-ngumbulke anake sing tengah. Lah kowe mau kowe wingi dek dina Minggu kon teko none bapak ora teko. Lah ngapa? Do ukur seragam kok. Aku ro gareng wis ukur beskap, ikete ya wis ukur. Lah kowe kok ora teko? Semar-semari. Iki aku isin nek carane ngene iki ketok banget aku kere banget ya, Tru. Kowe ketoke duwe nganggo seragam beskap, tata kramane komplit. Aku ucul klambi mung nganggo kathok trene ngabang. Wis ora apa-apa. Ora apa-apa iki tetep engko nek mulih Semar tak ajar. Lho. Aja ngono to, bapak iki bapakmu kok. Kowe iki ya arep digaweke iket, ning bakale ora cukup, kudu nganggo korden. Anggemu ndasku sak genthong ya. Kok dadak nganggo korden? Wong ukuran iket kok 86 ki sirah apa? Uteke gedhe. Panakawan Bagong. Wonten dawuh, panjenengan sinten? Lho. Ulun Bathara Guru. Lho, guru kok yaene muridé sapa? Iki mula mau nek tak jak ning repat kepanasan tak asaku omong gong iki sowan dewa. Dewa iki beda karo menungsa. Dewa ki sing nitahke awake dhewe. Iki Sang Hyang Manikmaya. Wah, Mas Manik. Manikmaya. Mas Maya. Manikmaya komplit. Bagong aja sembrana. Iki apa iki truk sound system nang kene iki? Dengkel kita ya. Kayaknya kok padake sound system. Iki Bathara Narada. Kami itu aning Kahyangan. Wah, sesepuh. Iya, aja sembrono Bagong iki Kahyangan mengko ndak kualat ya. Engko ning nganti kowe iki tumindak sing ora prayoga ning Kahyangan, Kahyangan iki nggone malati kabeh. Waduh. Tiwas aku mau nguyuh ning pelataran kono. Kowe kok ngonek abuh karemu lho, Gong. Asik. Lho. Kok malah asik ora? Kuwi sing tak ancam. Malah seneng ora. Panakawan Bagong padha raharja sak praptaunira. Pangestunipun Hyang Pikulun Bathara Guru
guru basa Jawa. Wilujeng nering sambikala bekti kula katur Sang Hyang Maya. Maya. Ya Bagong ulun tampa. Pangestu ulun kebat kita tampani. Piye kuwi bahasane, Tru? Kok jarene Bathara Guru kok ulun? Ulun iki aku. Lho. Wis omong Semar urung kowe nek ganti ulun. Kusike to. Ulun iki aku. Heeh. Ah, kowe iki kita. Oh, berarti engko bancaan. Bancaan apa? Ganti jeneng ora. Ngene, tandari. Wis tau ning Banyumas urung? Nek aku ki Inyong, nek kowe ki Rika. Oh iya, berarti basane Dewa iki padha karo Banyumas. Ora. Piye ya? Pangestu ulun tampanana Bagong. Inyong tampa. Ah ngandel ora. Goblok to ora. Rika, Rika. Kowe biasa wae basa menungsa lumrah. Pangestunipun pukulan Bathara Manikmaya wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Bagong ulun tampa. Oh, ulun tenan ta, Tru? Heeh. Pangestu ulun kita tampani. Sampun kita ulun tampa pukulun. Iya. Prayoga nunggon kita lungguh. Kita sampun boten kirang prayoga nggih kula lungguh wonten ngarsanipun ulun. Iya Bagong. Iya. Padha-padha. Aku malah wedi ego ngejak kowe. Santai wae, Tru. Petra kantong bolong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Hyang Pukulun Rada wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petra ulun tampa, pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripin daerah ing kasantosan. Nah, dalah. Bagong padha raja sak prapta kita. Iki sapa, Tru? Dara Narada. Dewa kok kaya jog dengkulmu kowe. Pangestunipun Pukulun Bathara Narada wilujeng bekti kula konjo pukulun. Ayo ulun tampa, mesti ulun tampanana. Ayo. Meriah pokoke. Meriah dengkulmu ora. Kok kaya renyah suarane kaya membahagiakan lho, Iki dewa apa iki? Iki ora dewa apa, kami tuwa. Sesepuh nek cara nggone dhewe Mbah Kaum. Wo. So nek genduren ngundangi iki wae, Tru. Dengkul kita ora. Petruk iki ngandani ya ngawur kok ya. Ngene kok kaum. Petruk kantung bolong padha raja sak prapta kita. Sang Hyang Pikulun Indra Indra wilujeng bekti kula kunjuk. Ya Petruk pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih. Bagong padha raja sak prapta kita. Pangestunipun Sang Hyang Bathara Basuki ngawur. Indra, aku ora tau apal dewa-dewa. Bathara Indra wilujeng bekti kula kunjuk Bathara Indra. Ya Bagong ulun tampa. Nggih. Engkantun piyambak sampeyan. Lho. Dono Alekasina pun mati. Ngawur to. Kuwi dudu artis Indra Dono Kasina Indra kudu ning Bathara Indra. Cip dengkulmu. Kondur tekan cip barang. Grup ya. Kula mbiyen sok nonton film sampeyan lho Bathara Indra. Lho. Ulun ora nate gawe film. Kaca aku bingung tenan iki. Aku sowan dewa bingung tenan iki mbok sumpah yakin ora tepung e. Mula kowe iki sok ketemu karo dewa. Angel ketemu karo dewa iki prosedure angel. Ha iya. Petruk padha kanthi harja sak praptamu. Ha iki sing bahaya iki, Go. Sapa iki? Yama Dipati. Yama Dipati iki tukang apa? Tukang jabut nyawa. Hah? Tukang jabut nyawa. Waduh. Ki nek kleru ngomong jabut nyawane ya, Tru. Ha iya. Pangestunipun Drayama Dipati Pukulun bekti kula kunjuk. Iya Petruk ndak tampa. Bagong padha raja sak praptamu. Wilujeng nering sambikala Pukulun Yama Dipati bekti kula kunjuk. Iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana. Nggih, sanget anggen kawula mundi dadosaken jimat paripih. Kok alus nyawa e. Nek nganti kleru nyut ngono rekoso. Ha iya. Petruk padha raja sak praptamu. Panjenenganipun Pukulun Penyarian wilujeng. Bagong padha raja sak praptamu. Ndara Nekula. Hus. Ngawur wae. Suarane weh padha. Ayo suarane iki cilik ngono kae kok. Wo, ha sapa jenenge? Penyarian. Wo, Pak Carik. Wilujeng bekti kula konjuk ndara Pukulun Penyarian.
Iya Bagong, tak tampa pangestu tanpa ana. Kula pundi persis ta? Persis ta? Mula ya ora salah aku nek kleru. Ha iya. Pangestunipun pukulan penyarian kula tampi andadosaken jimat paripe. Petro dalem. Eneng apa Petro? Sowan saka karepmu dhewe apa diutus dening bapakmu? Sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Namung kula menika dapur dipun utus dening Bapak Semar. Bapakmu ya kene. Ha nika ngeten. Bapak Semar menika etok-etoke niku ora gawe taman hiburan masyarakat. Mengkono ben nggih. Bapak niku tuku lemah jembar banget. Kula niku takon ajeng gawe apa to, Pak? Petruk, kula tak crita nggih. Iya Petruk ora dadi ngopo. Aku ngene iki jane mengarep gawe seneng ati ning para kawula. Men sing tangga teparo do momong anak kuwi ana apa papan kanggo momong bocah, kanggo nyeneng-nyenengke anak, lan kanggo nyeneng-nyenengke kulawarga. Oh, lah terus papan iki arep tak nggo papan ya kuwi wisata. Wisata. Nggih. Hiburan. Wah iki nek matur karo dewa rada angel, Gong. Ora apa-apa, santai wae engko rak dewane do ngerti. Jare guru kok ora dong. Ayo engko siki alon-alon. Papan wisata niku papan sing kena kinarya nggih garing-garep penggaling para kawula. Mengkono Petruk. Nggih. Nggih menika dipun sebut Taman Karangkadempel Happy. Santai wae Truk, le mikir Truk, ora usah ngendelong pikirane. Disebutke apa anane? Ha pokoke Taman Wisata Karangkadempel. Wo niku werna-werna. Enten wong dodol. Teng mriku enten dodol dawet, angkringan, terus nika sing panjenengan tau prisa to? Tau nganglang jagat. Enten kaya ban montor gedhe banget, dhuwur banget. Ning nggo ngubengke bocah-bocah. Iya Petruk, malah ulun tau tate nyuwun priksa kalawan Kakang Narada, kuwi sebutane apa? Ah mboten ngertos. Mboten ngertos niku pancen teknologi anyar. Ha niku wonten niku werna-werna. Papan dienggo renang, papan dienggo nglangi. Sak piturute pokoke dienggo maem bebarengan kali para kawula. Niki pun dadi wis dadi Petruk. Pun kathah para kawula sing napa niku? Rawuh teng papan wisata sing digawe karo bapak niku pun kathah. Kula malah sing didadekke keamanan garing niku sing didadekke ngawati apa ya jenenge kuwi tempat-tempat sing dienggo wisata niku. Lah sing jaga tiket Bagong. Bapak niku rumangsane kok tekor terus. Monggo tikete niku payune akeh banget ning setorane dhuwit saka tiket niku kok mboten jumbuh karo cacahing tiket. Sing jaga tiket sapa? Niki menungsane. Niki. Tangane lho. Nuding kok neng rai ra sopan. Lah aku mung nguduhke kowe sing jaga tiket kok. Bagong kok iso kaya ngono sebabe? Nuwun sewu, papan sing dingge taman wisata bapak niku akeh tuyule. Yen tuyule akeh mesti ana pengarepe tuyul. Pengarepe tuyul mau sapa? Kula. Ngandel ora ngaku to kowe. Ora sok kaya ngono kuwi Gong, wong bapak ki ragate ya akeh. Bapak ki modale ya akeh, ora sok kaya ngono. Kuwi wis dibayar karo bapak kok. Siap. Mulai besok aku tertib to. Iya, dadi kowe iki nek ngapusi ngono kuwi jane malah konangan. Wong cacahe tiket ki per A misale 5.000 ngono kuwi iki tikete iki diitung 5.000 ping pira sing payu ngono kuwi diitung karo bapak. Bapak iso ngitung lho? Iso. Anggepmu bapak ora iso ngitung lho? Ya tak kira ora iso, mulai tak colongi. Anggere ana kira-kira wong ngelak tak kei dit tuku es teh. Tak kon nukokke, susuke tak kon ngepek. Aku tuku rokok ya sak slop sisan. Aku jenenge gawe tekor. Ora kena. Kuwi bapak jane wis ngerti ning bapak meneng wae. Aku jadi dipecat ya terus ora. Lah terus wigatine sowan ning Kayewangan. Lah supaya nyukupi sarta nuwun sewu, taman menika ketingal sae, wilujeng niku tata carane wong Jawa sing dienggo karo bapak utawa teng Karangkadempel niku
mriki niku kudu diruwat. Kene ngendi taman wisatane bapak niku kudu diruwat kanthi carane tatane wong Jawa niku nanggap wayang. Monggo bapak niku nuwun sewu nek kon mayang apike ra jamak-jamak. Monggo bapak niku ming kon ngruwat. Lah bapak bingung lek ajeng nyuwun ngampil gamelan niku teng pundi. Tumuli piyambakipun nemut nek duwe adi inggih menika nuwun sewu Kadang Taruna Sang Hyang Manikmaya sing kagungan gangsa nami gangsa Kyai Lokananta. Jane nggih bapak niku pun kula pringgake wong bapak ile mayang rate apike gamelane wesi wae. Kok wong mayang lho karo anape kok gamelane dadak saka kayangan kok nek nganti penontone gelo. Ya ora, bapak iki ora ngerti nom-nomane bapak nek mayang ape lho. Bapakne wong mayang entekke sindene. Jiane edan tenan kok. Mula saniki golek waranggana bapak niku kangelan tenan. Emoh do dijaki emoh ya. Ngawur ya Semar. Ampun gumujeng niku serius. Iya Bagong nggih. Ah niki terus. Iya. Dadi sowan kula menika diutus dening bapak nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Komplit slindro pelok. Nek ajeng kepareng panjenengan sumun Prabu Pukul Bathara Guru menika paring dawuh, bapak niku ken bayar ya manut, ken ngijoli apa-apa ya manut ning gamelan Lokananta kudu rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana syarat ngruwat bapak nggih menika taman wisata sing enggal supaya nir ing sambikala. Dados sowan kula kali Bagong menika dipun dawuhi dening bapak supaya nyuwun ngampil wujudipun inggih menika gamelan Lokananta. Mengkono Petruk nggih. Mila dinten samangke menawi Hyang Pikulun Bathara Guru kepareng maringaken matur sembah nuwun dene mboten nyuwun pangapunten. Kalih nek niki kula wis dikandhani bapak sekedhik arta dienggo pengenceng. Nek Hyang Pikulun Bathara Guru kersa maringaken inggih menika gamelan Lokananta niku wajeng kula pede. Apa, Gong? Pede. Pede iki apa? Manjeri lho. Goblok. DP. Hah? DP. Ameng kuwalik kok. Ora pas kok ya. DP kok pede. Niku mboten ketang sekedhik, mengke pelunasanipun 7 taun sakwise pentas. Arep ngecara ngendi wi ora bakal diparingi ngampil nek 7 taun sawise pentas ora. Ngoten mawon Bu Kulon. Kalih welinge bapak nek Hyang Pikulun Bathara Guru niku kuwatir gamelan Lokananta niku kenging napa-napa mengke ditabuh para titah. Mengke peranganing Jawata kinen ngetutke tindake gamelan Lokananta. Kalih Yoni Dipalilah mangke masyarakat bapak-bapak kumpulan karawitan Karang Kadempel ajeng nuthuk gamelan Lokananta mboten ketang sak kempyangan men padha marem niki pun latihan inggih menika ladrang Subasiti. Apa, Gong? Ladrang Subasiti. Subakastawa, Subasiti Kastawa. Jenenge digabung-gabung ora apik. Nek diparengke dene mboten nggih mboten napa-napa. Kakang Narada, menawi kados pundi Kakang ketingalipun namung sepele ning tumrap kula kok dadi gawe. Ah, Di, nyuwun pangapunten. Kakang Semar menika Kakang Ismaya, menika Kadang Paduka Werda. Mila menawi wonten bot repotipun Kakang Semar menika mestipun Adi Prabu Bathara Guru sampun ngantos panjenengan menika awal maringaken ngampil gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Malah tumrap kula menika satunggiling pakurmatan tumraping Adi Pramesti Bathara Guru. Ing atasipun paduka menika Kadang tinemu taruna nanging tasih dipun penggalih dening Kadang Timur Werda inggih menika Kakang Ismaya. Leres ngendikanipun Bagong, menawi kuwatir wonten menapa-menapa tindaking gamelan Lokananta menika dipun tutaken para Jawata. Indra ingkang kadhawan supados ngetutaken sak kanca rawangipun para dewa ngetutaken lampahing gamelan Lokananta. Waton sampun ngantos dados tutawi damel murkanipun Kakang Semar. Menawi ngantos paduka Adi Pramesti Bathara Guru menika mboten maringaken gamelan Lokananta,
Mesti kemawon Petruk wangsul wadul kalian bapakipun. Nek nganti Petruk bali wadul karo Semar. Dalah Semar ngamuk teng kayangan Warataya. Sapa sing arep wani karo Semar Badranaya? Saya nek pun ngubal-ubal pusakane wujud entut. Wah, menika wah bebayane. Leres Bu kula wingi bar opname 7 dina. Mergane dintuti Semar. Setan tenan. Lho, karo bapakne kok senengane ngono kuwi. Pas cangkeme. Kon mijeti nggon sikil ki muni iki lho gong nggon bokong iki kok kaya linu-linu. Tak demek nggon bokong ki metu matut ngono. Pas banget lho, langsung raiku biru. Kowe ora nilai to? Ora. Kowe iki jan setan kok kowe. Kowe iki sedulur ning mungsa. Ha kowe iki wis bola-bali ngapusi lara wingi lara ngapusi tak tileki tak nei dituke tak golek tukoke jeruk ya rong dina mari. Karena kuwi teknik tak nggo golek dhuwit. Oh, edian ora. Pancen aku edan. Ngaten Kakang. Nggih. Nah ngantos Semar menika mangke murka. Hal cawi. Sinten iki badhe wantun kalian Semar. Nanging tumrap kula menapa dipun ngendikaken Kakang Semar lumantar Petruk menika sampun nerak pacak nerajang perbatang. Nerak pacak nerajang perbatang perkawis menapa? Dipun menapak-menapakno Kakang Semar menika titah. Mangke rumiyin. Titah menika rak lairipun nanging batosipun Kakang Semar menika Jawata, Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging wiwit nalika semanten sampun mapan wonten ing jagat sampun pinten-pinten abad laminipun. Mila Kakang Semar menika sampun dipun setrakaken boten dipun akoni dening kulawarga kadewatan nanging tetep dados titah sawantah. Mila menawi wonten jamak lumrahing titah ingkang wantun badhe ngampil dhateng uba rampe ning Kayiwangan, tontonan ing Kayiwangan. Tentu kemawon kula mboten maringaken. Lah nuwun sewu lho. Menawi Padika paring dawuh mboten maringaken menika mangke menawi Semar tumuli minggah wonten ing Kayangan malah mboten prayoga kedadosanipun. Langkung-langkung nek nganti anake Semar loro niki midhanget panjenengan mboten maringaken gamelan Lokananta badhe kaboyong wonten ing Karang Kadempel. Lha nek bocah loro niki nganti ngamuk sapa sing arep nandangi kridane wong loro niki? Harataya kowe. Petruk niki anggap kaya ngeten iki ning Digdaya kliwat ukur. Luwe-luwe niki. Sing teng mburi kula sing mripate kaya ndok ceplokan iki. Iki nek wis muni nesu, sapa sing arep wani karo Bagong? Dalah. Lho niki napa? Ora edan ana dewa kok ditirokke iki nek ora Bagong ora lho. Inggih Kakang Trada, nanging tetep badhe kula mboten nglilani menawi gamelan Lokananta kaboyong wonten ing jagat. Lah menawi ngaten monggo, monggo. Ning nuwun sewu, kula tunggak waru godhong dadap. Tegesipun menawi wonten menapa-menapa Trada ora melu-melu ora melu garap. Kula aturi ngraosaken piyambak. Kula semanggaaken. Mrika sampun kula aturaken lho. Tunggak waru godhong dadap, Trada ora melu-melu, ora melu garap. Nek ana moga-moganing titah kalih menika kula semanggaken adhipun renggalang kridanipun Petruk kaliyan pun Bagong. Haripun sampun dipun utus dening bapakipun pados nyuwun ngampil gamelan Lokananta di Kakang Trada kasinggihan mekaten. Petruk dalem mesti kemawon mesti wae Petruk wis midhanget. Nggih. Gamelan Lokananta kuwi tontonan ing kasuwargan. Oh nggih. Gamelan Lokananta kuwi wujute uba rampe ning kasuwargan, uba rampe ning Kayiwangan. Ora saben titah bisa nyuwun ngampil gamelan Lokananta. Nyuwun mampunten, Mbul. Ingin nyuwun ngampil menika sanes kula ning bapak. Sing nyuwun ngampil nika dudu Petruk ning bapak. Nadyan bapak kita kuwi titah. Nyuwun mampunten. Ngendikanipun para sepuh, ngendikanipun para pinter bapak menika mboten titah. Ning nika dewa Sang Hyang Bathara Ismaya. Nanging bapakmu wis ora dianggep kulawarganing kadewatan. Bapakmu wis dibuang ngono ing jagat tegese bapakmu kuwi wis dudu Jawata. Bapakmu kuwi mung titah sawantah. Oh ngaten. Iya, dados kesimpulanipun keteranganipun kula nyuwun dawuh. Dipun paringaken ana mboten? Ana kawan Petruk, ulun ora mlayogyani, ulun ora maringake. Mboten maringaken? Ora Petruk. Ah nggih sampun mboten napa-napa. Gong, piye iki? Piye? Sukses ora? DPD saiki apa engko? DP. PD ora. Di DP saiki apa engko? Ha nek wis siap DP-nen. Ning wong iki gamelan Lokananta iki ora dikeparengake tedhak ning jagat, ora entuk diboyong ning Karang Kadempel.
Bagong, nun. Gamelan Lokananta mboya entuk diboyong marang jagat. Mboya entuk diagem dening bapakmu ning Karang Kadempel nggone bakal ngruwat papan wisata ing mapan ning Karang Kadempel Bagong. Keterangane pokoke intine gamelan Lokananta ora entuk digawa ning jagat, ngoten? Iya. Nek nganti kula lapor bapak ulun ora wedi. Ulun ingkang bakal tanggung jawab. Berarti sampean mboten ajrih kali bapak kula. Ora wedi Bagong. Nek ngoten timbangane kula bali ning ngenten mawon. Entuk ora entuk ajeng kula suwun ngambil. Nek nganti sampean mboten biar ora. Mengentukaken maringaken gamelan Lokananta kula boyong wonten ing alam donya. Ora ujan ora kaul. Noyah-nayah Baskara titi mangsa. Bagong mboten ajeng wangsul. Nadyan Bagong dikon wangsul, kula ora arep gelem. Nek perlu kula kudu tanding kali dewa-dewa sing do tata tirik-tirik teng mriki. Kula ora wedi pikulan. Minggir truk. Wedian ta iki. Dayang. Lho. Lah cah edan tenan. Ning ngarepe dewa kok salto. Nandhake nek aku ban kuning karate. Nyepelekke ora. Kanthi dasar apa sampean ora ngeparengake gamelan Lokananta digawa ning jagat? Mongko sing nyilih Bapak Semar. Ora ngono kuwi pukulun. Bagong, ulun dewa, kita ora basa. Wis ora peduli. Tak basana nek mung ngargahi mangkele Bagong ora wedi aku. Yen kita wani karo dewa apa kita ora wedi cemplungake ning Kawah Candra Dimuka. Kulina aku nek dicemplungke jugangan kowe. Kawah Candra Dimuka, Gong. Candra Dimuka napa? Neraka. Wit. Tenane to? Tenan. Kuwi papan dienggo nggodhog wong-wong sing salah-salah kuwi diobong ning kono. Ora wedi aku. Lho. Gong, ora edan, ora wedi. Aku kulina cedhak geni gedhe. Aku kulina ngobong bata. Ora wedi aku. Panas wis ora pempan karo aku. Yen ngono kita wani karo dewa, sing tak wedeni apa mau Bathara Guru? Memper kowe ora ndek murid wong watek-watek akemu kaya ngono. Arep nganggo jeneng Bathara Guru nek ora tumindak sing apik mung disuwuni ngambil iki kelange apa ta? Kelange ana apa ta? Ora kelong, mengko gamelan Lokananta tak kondurke ning kayangan wutuh sak kecere. Ora bakal ana sing cicir. Tabuhe ya wutuh, ora bakal tak ganti. Nggo ngopo aku? Aku ya duwe gamelan Lokadrim. Kamu Lokadrim kok tok pamer-pamerke kowe lah. Piye kempule nek dituthuk iso kaya wong getah. He. Piye ra gleleng. Ning kempul tuthuk iso mubeng gayor. Kuwi ngenani ndase sing kempul. Wong gamelan wesi dipamerke. Pamapan entuk mboten? Nek mboten entuk, kula ora wedi lho. Kula nek ngamuk teng kayangan niku kulina. Pun paringke napa mboten pikulun? Tetep ora ulun paringake. Kepiye? Di, aku aturi anget lho, Di. Bagong sampun ngantos mengaten menika, mbok sampun ngantos panjenengan menika damel kayangan menika geger. Nek kayangan geger mung diamuk Bagong rak saru dipun presani dening para titah wonten ing jagat. Kepiye? Balana pisan, Kas. Sampeyan muni piye? Bagong gamelan Lokananta ora tak paringake. Kula saking mriki mencolot mriku menggunakan kekuatan tendangan tanpa bayangan. Sampeyan kena mesti muntah getih. Ya, Tru? Mbuh. Antel. Dewa-dewa sing ngarep do ngadeg. Lho. Kuwi kon tringgo kok malah ngadeg ora.
Parang mboten Bu Kulun. Tetep ora ulun paringake. Kula hitunge 3 kejeping paningal. Nek Bu Kulun tetep mboten maringaken, mboten wonten wiyosing pangandika paduka Hyang Adi Bu Kulun. Maringaken gamelan Lokananta dhateng Bapak Semar kula boyong wonten ing Karang Kadempel. Nyuwun pangapunten nek kepeksa Bagong mboten gadhahi tata krama wonten ing kayangan Bathara Indra. Bathara Indra kula wonten dawuh kula. Sira ulun dawuhi menika kula ketutupan tiyang kathah sanget. Petruk minggir aku arep Truk tutupi. Lah wae tutupi. Indra aja nganti metu. Metu entek-entekke kuwi bintang film e. Aja nganti metu, Truk. Bathara Indra. Kita bakal nampa duka saka ulun yen kita ora enggal mangsuli kelawan Bagong. Bathara Indra niki ngestaken dawuh ulun. Sawae. Ulun Bathara Indra. Welo edian. Ulun putra nomor 4 Iwang Pikulun Manikmaya Atmaja ingkang angka catur. Anake Bathara Guru ki pira? Akeh Bagong. Sapa wae sik mbarep sapa sik? Ulun dhewe mboya hafal. Aku dene hafal kowe anake Bathara Guru nomor 4 kok karo mbarepe kok ora hafal. Ulun ora ngerti. Iki piye kok malah do cacah jiwa iki piye iki? Wong arep tantang-tantangan kok malah takon barepe sapa ragile sapa barepe sapa ya ben barepe wis nyambut gawe ragile urung nyambut gawe ngono wae sampung. Bagong kok dituruti ora. Ngopo sampean? Ulun ora nrimakake. Ora nrimakake perkara apa? Perkara kita nggone swani kalian panjenenganing Hyang Pikulun Bathara Guru. Bagong bali apa ora? Ora. Kita bali ning jagat apa ora? Taunana windanana nek gamelan Lokananta ora mudhun ana ing ngalam donya ning Karang Kadempel aku ora arep tekan dindi. Tegese kita wani karo panjenengan ulun. Apamu sing tak wedeni? Ayo metu nang repat kepanasan tak bondo tanganmu tak rangket sikilmu. Tak lebokake ning kawah Candra Dimuka. Oke dikur aku wedi kok karo kowe. Apa dikur aku wedi karo kowe? Truk, Bathara Indra tandangi. Aku sing nandangi Bathara Guru. Yo manut wae. Ulun dawuh kelawan Indra kon ngundurke Bagong kok Bagong ya pinter le gawe alasan. Isih tetep neng kene. Wah, cah pinter ya cah cerdas e. Ayo, arep ngopo saiki? Tak jagani nang kene pukul. Sampeyan iki dewa wis malak. Lho. Kancane tangane loro kok sampeyan papat dhewe. Dobel ya sampeyan. Senengane dobel ya. Biasane siji mungsuh siji sampean mungsuh loro wae wani. Lah edan. Ya mau dipati iki piye iki? Bagong. Nun, sapa niki? Yama Dipati. Dewa tukang jabut nyawa. Sampeyan rasa melu-melu. Apa dikira wau kula wedi karo sampeyan terus saniki sampeyan ngelekke karo kula terus aku dikira wedi karo kowe wae. Hah? Jabutan nyawane Bagong. Nek pancen iso njabut nyawane Bagong, pancen kowe dewa pengpengan. Mulya wae. Kampleng sisan. Lah edan iki. Ngopo iki? Teko ora. Melu-melu lan iki kewangi karo kowe, dawuh karo Adi Pramu Bathara Guru supaya maringake ngampil. Ya kuwi gamelan Lokananta aku tak uring-uring. Aku nek nesu sapa-sapa tak uring-uring kok. Ora peduli ngewangi aku apa ora. Aku nesu ngene iki. Iki widodari wae. Inggih, kula widodari. Wah, widodari ana sing parah. Apa kaya ngono kok widodari? Widodari iki jebul ana sing elek.
Ya widodari iki werna-werna. Ha mburi kae widodari kok lemune ora jamak-jamak. Widodari iki mesti kaning wong wadon. Awak-awakane kudu ramping apik. Nek carane bodi iki biola. Kae bodi kok kaya bok. Pucuk bongkot ora ana nggik-nggikane. Nggo ngopo kaya ana widodari? Ah ya wis ben, kae nggo nyediani dewa elek-elek. Kaya kowe kuwi. Hus. Kaya aku piye? Ulun arep kaya ngene iki widodarine sing ayu. Wah, dumeh dadi pengarep terus kudu ayu ora. Bagong aja kaya ngono. Mbadan, pokoke kula kudu tetep njaluk gamelan Lokananta. Nek ora diparengake tetep kula ajeng ngamuk teng kayangan. Kita ora wedi karo Kawah Candradimuka. Mboten. Kawah Candradimuka niku ngerti karo kelakuane titah. Dadi nek umpama ana titah sing tumindake apik, cemplungke teng kawah ming merga saka karep sampean, merga sampean sengit karo titah wau, Kawah Candradimuka ora ngobong karo titah mau, mesti ora kobong. Nyemplung kawah ya kaya ning dedaratan, kaya ora kena geni. Ning nek pancen wong niku dosa tenan, ora usah cemplungke kawah, deleke nggon pinggir wae mateng menungsane. Ning gandeng Bagong niki rumangsa kula ora salah. Kita salah merga wani karo dewane, merga dewa sing ora adil karo titahe. Sebab apa sampean bedak-bedake karo Semar? Sebab apa gamelan Lokananta ora entuk disuwun ngampil karo titah? Ayo, wangsulan. Semar ki dadi titah merga sampean sing menfitnah ning ngarepe Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Lho, kita malah ngerti. Ngerti wae, aku maca bukune. Bapak niku nyimpen buku. Autobiografi Semar Badranaya. Saka sejarah pertama niku sampean laire ndok, ngono ngerti ora? Sampean niku sing ragil dhewe dumadi saka kuningane ndok. Padha kali kula. Kula niki ya dumadi saka kuningan. Ora datos. Kuningane Semar. Ya jijiki saiki lah. Wong arek ting Cirebon sak penake dhewe. Ayo. Putihane dadi Semar, kulite dadi Tommy. Togok. Tommy joget. Kulite dadi Togok. Telu-telune anake Sang Hyang Bathara Tunggal. Merga nalika semana Sang Hyang Tejamaya karo Ismaya nedeng gladen peperangan, terus sampean wadul karo bapak sampean. Sang Hyang Bathara Tunggal, Kakang Tejamaya karo Kakang Ismaya do gelut kepengin dadi dewaning para dewa. Sang Hyang Tunggal duka. Eyang Sang Hyang Bathara Tunggal. Kita kok nyebut eyang. Lho, aku anake Semar. Semar anake Bathara Tunggal. Bathara Tunggal ki Mbah Kakung. Dadi aku iso nyejarahke, kula iso nyejarahke. Sang Hyang Tunggal murka. Kok dadi kaya ngono pakartine Tejamaya karo Ismaya. Diperpeki wong loro niku, Semar kalih Togok. Ning jaman semana jenenge Tebok Maya karo Ismaya. Iya. Terus dikon mangan pagring Gunung Pagring Jagat sisih kulon karo Gunung Pagring Jagat sisih wetan. Togok berusaha mangan nganti cangkeme diambak-ambake suwek. Semar niku duwe go partikel, gunung diserot, mula wetenge kebuak prongkalan niku. Nek arep nggo uruk mang bedel wetenge Semar. Terus do didukke nang kayangan. Kowe leha-leha dadi dewaning para dewa. Semar ngrekoso ning jagat ning kepengin nyuwun ngampil gamelan. Ora entuk ki terus saiki keadilanmu menyang endi Pukulun? Keadilanmu menyang endi? Sampeyan ora tresna karo sedulur, sampeyan ora tresna karo sedulur sing mangsia-sia urip ning jagat. Ming disili gamelane kok ora entuk. Wong kok le malak men kowe. Ya Madipati, ajar kowe. Ayo. Macem-macem. Aku dong tutuk le koja. Inggih. Ngono. Lho, ya Madipati. Aduh Pukulun kula malah tratapan. Kowe jajal njabut nyawaku. Aku isih urip kok jabut untumu mudhar. Ompong kabeh kowe. Yo.
Ya ngati-ati lho ya Pati-pati ngati-ati. Ha, sembrono tenan. Kok tekan semono kamu ngitung kowe. Nek Semar karo Tejamaya anu Siwa Togog gelem dadi dewa, kowe kapan dadi dewa? Ora kelakon kowe. Ora kelakon ana Sang Hyang anu Manikmaya, catur bojo. Nilakanca. Ora ngajar to karo dewa kok ngunekke sak pinake dhewe. Sang Hyang Purwacarita, Purwareja, Purwakerta. Ora ana. Rumangsane ora. Ning kok saiki bareng dadi dewa sombongmu minta ampun. Kemewat kaya ngregem jimat. Awa dikira titah kaya Bagong Irawani gawe kisruh kayangan. Tak enteni telung kedheping paningal kowe ra menehke gamelan Lokananta, aku ngising sanggon-gon.